Ngaturke jumeneng lenggahipun diajeng Ayu Silpi, Mbak Silpi. ya sesarengan kalau sakadang kanca manunggal reksa budaya Elsa Provinta Audio terus dalu Mbak Silpi. Nggih, sugeng dalu Kang Mas Sik. Kowe nyapa saja kok kaget ngono nyapa? dhuwur rek. Iki ora Mbak Silpi sing dhuwur. Terus Awakmu sing kenek stunting. Mulane tumbuh ki rada modot ngono lho. Lah iki tumbuh ke samping soalnya. Duh, tumbuh. Maju. Delok. Iki kapan ke di USG isine pedet. Kok ya kebablasan ning kono ya. Ora kok pedet gudel. Iki dipisan nyemon. Mas Kolek, nggih. Mbak Silpi diaturi nembang napa? Sakderenge ngaturke tembange paringke salam kagem kadang tamu kehormatan. Tur yo aturke donga pangestu kagem diajeng Ayu Desi pikantuk Roko Mas Bagus Hafid ngono. Nggih, sebelumnya assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Nah, ini juga mau diucapkan kepada kedua mempelai, semoga menjadi keluarga yang bahagia selalu, sakinah mawaddah warahmah barokah. Amin. Dilancarkan segala rezeki-rezekinya dan juga Amin. segera diberikan momongan yang soleh lan solehah. Amin ya rabbal alamin yo ngono cocok. Tur yo tur sing dene sing iki yo kendang nyusul ngono. Amin. Maksudnya nyusul ning pelaminan. Oh, bangun balik. Misal bangun omah maksudnya. Bangun balik wis. Dadi ora men rutuk turut tulung ngaku kae beda nang galek kono beda bisa. Lah bar iki pindah soalnya pindah kakak. Amin, Ngono, amin. Nah, Adungane oleh bojo Tulungagung. Mas Tekong winginane yo ngomong nggon, aku arep pindah ning Tulungagung Mas, ora banjir rumahku jare. Lah iya, pindah ae ya. Perlu resik-resik awon. Oke, ya semoga-moga wae. Atur kita tembangan wong ayu. Nggih. Oke. Nah, engko karo nyiketke wedal nyemanggake para kadang tamu kinurmatan kang ngersakake tembangan sesarengan kala sakadang kanca manunggal reksa budaya. Tur iki nggih nyemanggake Mas Jo. Ora mung ning gudang tok Mas Jo. Sido Mulya. Ya iya kan yo gudang mlebu. Heeh. Sido Mulya. Nggih. Ora mung ning kene tok. Binjing tanggalipun 11 yo diboyong ana ing Kawadan Tugu. Loh, campur sarine. Iya sak mantene no. Oh, sak mantene. Campur sarine yo iki. Iya. MC-ne yo iki. Uduk. Tumu aku karo MRB kower disapih iki berat. Ya ora, dadi ngene iki pemerataan Mas Kolek. Dadi adewe iki bolone akeh. Dulure akeh. Ora kok krono adewe masing borono akeh. Krono ki ning galek kono kan yo KMC sing apik-apik. Mas Tekong yo jumbo, yo sukses ngono kuwi. Betul. Nggih, leres. Alhamdulillah tamu malam hari ini sangat luar biasa. Luar biasa. Koncone Mbak Desi, lajeng teman dari Bapak Sunarji, Ibu Suyanti luar biasa. Alhamdulillah. Derek tirakat, melu tirakat ora mung menungso lek. Loh, apa kuwi? Enek ke lho penampakan sitok ke yo melu delok ke? Ora enek kepala karo tangannya. Endi to, Mas? Ireng kuwi lho. Kayak ngono boneka lho. Aku kewaget mengono lho. Aku tampane tenan kok yo ora gawe apa-apa. Mek awak etak ya, mek awak etak. Aku kok ndak ngeh. Kamera aja merorono lho, serono. Gunung Bulu pindah ning kono ya. Ning lek ra enek potensione. Kok enek. Nggih enek aman ke manekin. Manekin. Nggih Mbak Silvi. Nggih. Monggo. Ayo. Bareng-bareng manunggal reksa budaya campur sari jaga daerah Sumatera Audio. Silvi. Suwe aku ora roh sliramu Cak Ayu. Nggih, napa? Jebul saiki sliramu kunuke saya ketemu. Manunggal reksa budaya Elsa Provinta Audio. Atur tembang nuwun. Bolo-bolo YouTuber, selamat malam. Nggih, sehat selalu. Nano
satu gayeng buah lagu tenan. Kusumaning Ati. Kusumaning Ati. Sudah diberikan. Lagu yang sudah tidak baru lagi tapi digarap dengan musik yang luar biasa dari konco-konco musisi dan wiyogo MRB. Tepuk tangan buat MRB. Plak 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 Nah, plak ini- plak plak plak. Ini aja kan untuk promosi toh bos ya toh. Ngono lho Lek. Promosi ini ya. Ora. Oh ira. Biasanya kayak lek nyiarne iki ngono. Sembarang barang arep disikat mudin yo MC yo. Lho sampingan toh Lek. Ojo neram. Freelance ya. Freelance aja iki toh. dengah-dengah ndi sing kena Freelance. Bahasane freelance. Jam-jaman lah. Iya. jam-jaman. Dadi ki adewe nang omah ki yo melayani masyarakatnya. Heeh. Jadi pomone ngersakne manten tanggale wis genah. Heeh. So ngentekne manten tanggal genah gitu Jan. Maksudnya ki cara manten tanggal iki kan adewe agenda schedule barang wis tertata dengan rapi. Oh iya Iya. bagus. Ya oh, bener. Terus Yo, yo, kok iso ngono. ning jaba melayani ngene iki bolo-bolo sing ngersakne. Oke, Iya toh. cocok. Nah. Iya. Kaya to Mbak Desi. Nah, iki Mbak Desi ki ngastone ning kantor pos Tulungagung. Koyo ruruwo. Alah. Mbak Desi ki sampean tekoni ngastone ning kantor pos Tulungagung. Wow. Iki kanca-kanca rekan-rekan dari bapak-bapak dan ibu dari kantor pos yo rawuh niki. Selamat malam Bu nggih, Pak. Niki nggih. Sing Kula di, Mas. sing akrab niku Sing kalih. sing di. Heh? Sing di. Yo mbuh sakmene ki kan mosok renek sing kok kantor pos. Wong aku ki yo mek ngawur. Kok iso?